Assalamualaikum. Selamat siang dulur waktu sini. Iki aku sedang berada di Desa Salamwates lho, Kecamatan Dongko. Yo kuwi nenekne anu memeriahkan PHBN Kecamatan Dongko sing ana ning Desa Salamwates. Iki melu mbah noning guriku kae. Yo kuwi nekani jaranan Rogo Singo Bathara, jaran asli Desa Salamwates. Gimang dinone insya Allah Senin dulur. Senin tanggal 14 ngepasi hari Pramuka. Mungkin nenek undangan nanu jaranan iki mang. Jadi saiki pukul 1 jaranan urung awet. Bisa cek son kae. Tungklek lah. Ya apa keseruane tak jak langsung ning lapangan yo. Thank you.
Thank you.
Thank you.